Koko Prabu. Saestunipun dang wanggen kula ngarantu dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Praja Ngamarta. Yayi, gandeng sakmangke sampun parang sowan kula ing Ndarawati tumunten kadhawuhna menapa teng dados wigatosipun. Mugi andadosna ing kawuningan dereng kemawon ingkang rayi munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Estunipun wonten lampan ingkang sawetawis lama temanduk wonten Praja Ngamarta. Lampan menapa, Yayi? Inggih menika sapurnanipun ingkang rayi para Pandhawa mbangun Candhi Saptarga. Pustaka Jamus Jimat Klima Sada ingkang cinidra inggih menika Nalindra Ngima Mantaka. Engga sepriki dereng kepareng kundur wonten negari Ngamarta Koko Prabu. Lho. Engga sepriki dereng kepareng kundur wonten negari Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Werkudara, nggih. Apa Syadya ora mbudidaya ngupaya menyang endi dununging pustaka? Wis ora kurang nggonku mbudidaya. Parandene gagar-wigar nggonku goleki wujuding pusaka. Mula Kresna kakangku ingkang minangka dadi pandam panduming para Pandhawa ndak jaluk padhangna lelakon negara Ngamarta. Golekana menyang endi pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Kyai Semar, kula Ndara. Apa Kyai Semar ngerti marang endi dununging pustaka? Kula niki mengabdi kok, Den. Menawi mboten dipun pariki dawuh utawi mboten kadangu, kula mboten wantun matur. Ewa semanten gandeng kula sampun dipun dangu. Wadene atur kula mboten benten kaliyan ngendikanipun Ndara Werkudara. Kula ugi mboten mangertos wonten pundi dununging pustaka Jamus, Ndara. Koko Prabu ndadosaken kagyat ripaduka ing Ngamarta. Rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyam. Yayi, wonten menapa? Duryudana kakangku ya kene. Koko Prabu Ngastina wonten menapa? Dene sumengko anggenipun rawuh wonten negari Ngamarta. Yayi Prabu, sewu-sewu kalabatanipun ingkang raka Tadhawadana. Koko Prabu Ndarawati kula nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa? Ing langkung wigatos tumunten kula aturi paring dawuh wonten menapa dene paduka kepareng pelajar wonten negari Ngamarta. Yayi, tuwin Koko Prabu Ndarawati sowan kula wonten negari Ngamarta namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Mugi andadosna ing kawuningan bilih dinten sakmangke negari Ngastina bedah saking pokal gawinipun Nalindring Loji Tengara ingkang jejuluk Prabu Belgedwel Beh. Yai Prabu, menapa paduka Yai Prabu mboten ngeman Ngastina menika kagunanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Kula menika rumaosi minangka dados ratu wakil. Mila menawi ngantos negari Ngastina menika bedah, kula borongaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa anggenipun badhe nyingkiraken Prabu Belgedwel Beh. Napa ingkang dados ngendikanipun anak Prabu Ngastina menika pancen kepara nyata, Ngger. Mila paduka sampun ngantos negaken dhateng negari Ngastina. Kula suwun pambiyantunipun anak-anak kula para Pandhawa supados nyingkiraken Prabu Belgedwel Beh. Werkudara, nggih. Janaka wonten dawuh metu njaba. Ladal. Ora lidhok ujaring wong daplok. Ratu Ngastina mlayu ning negara Ngamarta. Ora bakal mandheg tekan semene. Sapa mbelani Ratu Ngastina lak katutke dosane legane atiku. Wong bagus sawa takon marang aku Raden Janaka wis apa? Prabu Belgedwel Beh. Kowe ingkang wani bedah negara Ngastina. Lah rak tenan to dandang dikandhake kuntul dikandhake dandang. Lakon saknyatane direka daya supaya katon Prabu Belgedwel Beh salah. Nggonku ngoyak-oyak Ratu Ngastina mung kepengin merga ngapokake marang Ratu Ngastina. Ingkang demen ngendhak marang sak pepadaning urip. Begawan Durna Pendhita Sukalima
sing seneng nglincipi carang papak gawe geger kanan jagat raya. Nek ora tak kabokke, sapa sing arep ngabokke? Janaka tandingmu. Arjuna wonten maring adhawuh. Werkudara, nggih. Lah kok dadi padha mundur iki piye? Nyata mboten lepat ngendikanipun Kaka Prabu miwah Bapa Durna. Tegese Prabu Bel Kedhuelbeh nadyan raganipun mboten mingsra menungsa lumrah nanging digdaya sekti kalintang. Wah, isin. Menang gedhe, menang rusa, menang dhuwur. Ning nyatane kalah karo Prabu Bel Kedhuelbeh. Adiku sak loron-lorone kalah. Kalah inggih kawon. Weh lah, ora pati ndugama kaya ngono. Tak pethukne Prabu Bel Kedhuelbeh. Sawa iki? Takon karo aku Nalindring Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna iya, dasar para nyata kowe sapa? Prabu Bel Kedhuelbeh. Nalindra Ngloji Tengara, iya. Kowe ngbedah negara Ngastina? Iya, pancen bener. Kowe arep ngopo Sinuwun Kresna? Werkudara Janaka kalah karo kowe. Ayo, aku tandingana. Wah, dalan nantang perkara karo Prabu Bel Kedhuelbeh. Wani kalau sing tak wedeni apamu? Maju jangkah, untapke nyawamu. Oh, tak nengke mati dhewe kowe sesuk tak kandhani. Pancen duwe aliran getih dagelan apa ya, Bro? Kene le nantang wis mempeng lah kok kono. Wah, tak nengke mati dhewe kowe. Ayo mesti mati kabeh. Wong ki sesuk bakale mati kabeh. Weh lah sajae nitik karo aku. Wis ora peduli. Ayo sapa sing arep dadi jago ning wong Ngastina? Nyadong dawuh sinuwun. Kembar ngaturaken Hermina Kata. Her menika ulam, mina menika ulam, kata menika galak-galase galak-galak ulam srambang terus galatur kula. Kowe iki ngopo? Ha nggih kula rak diawe to rak nyadong dawuh to. Nala Gareng Petruk mau nendi? Kowe rak karo Petruk to? Nggih. Nendi? Mboten ngerti. Kok terus ilang lap? Sajake ndelik sajake. Sajake ngono ning wis ora apa-apa. Kowe kepengin gawean ora? Lah nek wonten danane mboten masalah. Napa-napa niku kari ana sembuli ya. Ana mengko nyambut gawe gotang royong. Ayo semplok. Ora masalah kene nyambut gawe napa-napa ning danane pinten. Kowe njalukmu pira? Nyambut gawe napa? Mateni ratu jenenge Prabu Bel Kedhuelbeh. Piye, Gong? Mangkat. Mateni ratu iki? Hah? Mateni ratu iki? Wis anggere kok dijabut stop kontake rak mujar. Padake apa wae. Sago kula. Sago. Nyo, iki tampanana. Tak bayar ngarep DP, ora DP ya wis tak lunasi sisan. Oke. Ngono kuwi lho. Tanggung jawab. Nyo. 100 didum wong loro. Nun sewu. Sampeyan niku jare sarjana.
150 edeng kok kon mateni toh nyawa niku niki sembule ora cucuk paling ora ya cah siji ki ngrong yuta digambar gemak gelem kok kowe gemak neladung sampean lho wani karo aku mboten nggih 100 mangkat 100 ngono kok mendelik ora iya rasa dadak alise dunggah-unggahke ngono ki ngapa ora man Gang ki entuk Dit Sekondara Kresna 10.000 kowe 5.000 wah jan landhep tenan guntinge aku ki nang kene iki krungu era kira 100 nggo wong loro emang muni 10 trondolo iki nyah 50 edeng mateni Prabu Bel Kedhuel Beh mangkat wong loro oke weh ladal ingon-ingonane wong Amarta apik-apik iki kok ana terwelu matane gedene ra jamak-jamak terwelu dengkulmu mlacet iki Senopati Ngamarta sapa Nala Gareng iki wae Bel Kedhuel Beh Ratu kok selope selen siji selop siji sandal jepit semen rasa dadak rewel ayo endi Ratu Ngastina Prabu Duryudana kowe mbedhah negara Ngastina ki darbeke pepundhenku para Pandhawa baleke apa ora bakal tak senjot rebu terus Ren kakane digajuli waduh terus ndak selak melayu ayo sikep saka ngono aku tak sikep saka mburi wae kudu wong loro sikep kae bareng mati ayo bareng mati bingung Prabu Bel Kedhuel Beh rinuket Nala Gareng tuwin Bagong ical wujuding Prabu Bel Kedhuel Beh enteh nang iki lha Petruk gandrong bala wah ayo iki do ngopo ya Ren sapa iki aku ki dimatke sik iya Prabu Bel yo awak dhewe gelut dhewe wae yo rayu didugangi lho tur truk kok tur larak tenan ta aku wis bedhek kok irunge kok dadak dikai ali-ali kok gundule atos barang mau sandangane apik banget wah kok iki ngapa ya Truk mulane goleki Dara Kresna kok ora ana ki dadak dadi ratu barang ki lamu dadi ya apa wah ngerti olah petel ndiase mau mudhar sisan mbok ya wis ya aja wong dine kok ayo do tengok kono ponokan-ponokan ora ngungurke ratu wah sinuwun Darawati iya pancen kaya mengkono Gareng gonglo dulang lemah lho kuwi lho iki Jambira wis gawe sekat-sekat tak ndagel sedikit ya moh payah ora lah kok dadi kowe dadi ratu Petruk nggih kok sik to kok iso dadi ratu lah riyen
Pustaka Jamus Lima Surak diparingi kalih kula Kalindra Prabakesuma. Oh, jaman ana maling pusaka nalika Pandhawa mbangun Saptarga kae. Nggih. Ha kula nampa pusaka niku kok ra eneng wong. Terus kula mikir, coba tak gawani lunga jare nek mundi Pustaka Jamus Lima Surak ki sak sediane kasembatan, sak ciptane dadi. Lah kok dadi kula iso dadi ratu, iso duwe negara. Tru, ya pindah ngono kowe. Rasa. Omahe dhewe elek. Ya elek ya men diterima-terimake ora. Lah terus Pustaka Jamus Lima Sada nendi? Lah niki kula beto teng kucir kula. Kene tak suwun Petro. Oh nggih. Andang ilang ya. Nek ra ilang arep tak colong. Arep tak golunga men aku dadi kere. Dadi kere ora. Lah dalah ya syukur. Lah terus Petruk sing mau ngancani gareng karo Bagong mau sapa? Gawean kula. Lho, gaweanmu saka apa? Undangan kok. Nanti ya, Truk. Goleki kancamu. Sapa? Rene yo. Wah, juragan. Sapa ya, Truk? Saka Pedhel. Pedhel? Pedhel. Pedhel. Pedhel? Heeh. Ayo kek kono wis, Truk, sing asline piye ngono? Oh iya, kowe bali kaya wujudmu meneh ya, Del. Terus kowe rak duwe patih to Petro gadah. Jenenge sapa? Bayu Kenara. Patihmu saka sapa? Amangke rak tekan mriki nek kula teng mriki rak tekane ngene ngotutke kula temu di mawon kok. Lah nek tekan kene piye? Pun ngerti kali kula niku pun ngerti. Mangke kula kene ganti sandangan. Oh, ngono to nggih. Sinuwun teko paduka sampun warni kados mekaten. Wis rampung kok, Teh. Wis paripurna critane kowe bali kaya wingune inggih ngestaken dawuh. Ayo wis inggih. Asem iki kene men sandiman. Lho. Anoman kok. Anjing Anoman. Oh alah. Aku Petro kok ya werna-werna prajuritmu sing liyane kae, Tru. Temeng tukang ngarit tak dandani kok, Gong. Jan wis ya syukur nek wis bali wingi ngene. Ha iya. Wah ya ganti werna men ketok kompak ora. Lho, Reng, wah iso. Kali njukuke Semar kok ya ta. Ngawur sandangane sapa-sapa dienggo. Wah aku nek ora ganti ya rugi kok Rudi. Lan wae. Ha sing ngene iki jane kompak. Lah iya oleh mutengokke ora ning ngarepe ratu. Kok njur jengingik nang kono. Ha wong ya kula niku didhawuhi kok jengik-jengik ora. Nuwun papunten sinuwun. Nderekaken Lurah Petruk ora apa-apa. Wis kono bali yo. Ngistaken dawuh. Dados kula kadhawuhan supados kundur wangsul dhateng Kendali Soto. Iya. Iya wis saking Lurah Petruk anggenipun mutah dhateng kula. Mila peksa kula nderekaken lan nuruti menapa dados perintahipun Lurah Petruk. Ya wis ora apa-apa, bali yo. Lho iki nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nek ngaten dipun parengaken kula langsung dhateng Kendali Soto. Iya. Wis tak keparengake gage kowe bali nang Kendali Soto. Sedaya menika awit anggen kula ngabekti dhateng Lurah Petruk. Awit kula menika dipun bantu dening Lurah Petruk nalika kula suwita Prabu Rama Wijaya. Bener wis ana bali yo. Lho niki nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Niki gandeng sak mangke menika sampun paripurna cariyosipun. Anoman, kowe dagelakku. Aja sok dipake kowe. Pamit-pamit. Nyo kacang. Ming munyoe kok njaluk dhuwit. Nyun pamit Lurah. Sing ati-ati kono. Petro, nun.
sajake nggonmu dadi ratu iki mau kawanguran dening Kyai Prabu Duryudana. Terus Kae Galuh nglumpukke Kurawa sajake ora trima digawe wirang karo derajate Petruk. lah terus Ndaramu Werkudara konen temandang karya nggih ngestaken dawuh Ndara. lho apa jebul sing dadi Prabu Bel keduel beh menuse Petruk kon tekan kira ida-idae gawe wirang Prabu Duryudana. Wah wong ulang sarak. Den niki lho sing jeneng dadi saluka tumraping tiyang ingkang sami ngertos derajat pangkat menika menawi Gusti mestekaken boten pilih-pilih. Yo Senajan namung derajatipun Petruk saking kawula cilik ning nek pancen wis dikeparengake dening Sang Mahanasa isa kelakon dadi Nalendra. yo Semar Mula wong digayuhan menika ingkang sainggil-inggilipun sak mangsa-mangsa dawah. Badhe dawah wonten ing papanipun mega lan lintang. Semar yo Purnaning gati Sura Sudirajane ingkang rat suwa brasta taping ulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih. Kula pribadi lan kanca-kancane wonten tepat kula diagung pangaksami mugi-mugi Gusti ngeparengaken benjang saged pinanggih malih Ndara.